Eyo eyo. Nadyan kula mboten melu besuke elingono lelabetku lamun nembane seloko emane namung tansah damel juwa lelo lelo iki hambane kancana pamriye tansah manggiya raja yen nganti ilang mripate jarene namahiru beda yen nganti tinggo wong seje besuke wis mong sapa pilihanku mripat biru pamriye Tresulestya ingkang warani lelo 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 lalo kondisi atiku besuke ngrasanono ali-ali sesarengan Cindilaras ya Mbak Riri iso Kang Mas syutinge Albino Coke sone-sone ARS lazo daliki ana dalem Mas Wibisono jan elok tangune blabar etan kulon lor kidul pajupat rawuh kabeh iya Kang Mas ngagem aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke ngelingono lelabetku lamun embane seloko emane among tansah damel juwa iki hambane kancana pamriye tansah manggiya yen nganti ilang mripate jarene namai beda yen nganti tinggo wong seje besuke wis mong
Yang Putri katur ngudang putu Yang Putri lo yo atos bos. Lah terus atuh kok oleh yen ra roti Mas Bibi sono emoh tekokno ngaleh yen Mbak Dewi aku yo sewenggeling wayange kun piye Nduk sing digawe ayune eling jaman sama aja gawe gelane ngati kenas kene sepur dilumpati ajar mumur ya tak tekati iya no kudu ngono Mbak Dewi ya lho ndak porok kira-kira sing rakit ya dadi pikiran kenas kene kumpus gedhange raja Mas Gino bagus sing duwe anak sapa ya mas ya kita belingulan apa sedane ora kelakon Loh, sekilo abot gulane lah terus piye karo bojo tambah tresnane ya kudu ngono no Loh, Mas. Atiku lega Ra kumpul cendel
terus juragan mie ayam ya cek lenggah nduk. Lah kae ning kono kae. Ya. Kae nek mung rong mangkok ya lha apa? Saiki Mas iki. Cindi Laras HRS Audio Albino Gayang Mas Andi Dewi Ayo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Ora karepmu duh wong ayu pamujaku ati susah mung kangen sliramu Pati Trimin Darene Rino wong kita anti-anti aku nunggu kowe bakal lali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Albino Pak Gimana, selamat malam. Mas Nardi Linggesmas, Pak Lurah Indarjo. Oh ya, Mas. sewindu suwe lalase pamit karo aku wong ayu pamujaku ati susah sliramu ayo Mbak Senen kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani
dikino. Sing gedhe pangepuramu Kang Mas pepujanku Tung atiku Sambungku mung wanci dalu Rupeta saremu Awan garwamu Atiku iki yen banjur ngelingi betah lelu iki omo tenan sida dadi tak telu tak ganti dikopo gemati Nduk Riri. Dalem. Si meneh toto-toto pamitan ki. Yo ben. Bu. Karo adik kula nang Tomo. Tomo. Istirahat. Ah iya, ari ibu ketok arek kan. Mendah bayi. Loh, awas. Yen to sida urip lawan dika. Pasti Sugeng dalu Mas Narto Pongki wonten ing rayon dalah kanca-kanca Mas Kupli. Pomo tenan sida dadi
Iya. Luwe becik tresnanono timbang perpisahan lan diakan sulistyo tare wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra yo liwat kincange alesmu kuwasa hang landang rasane atiku senadyan wis ning serius aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka handrika jiwa ragaku kekurung kehormatan mamprong roboh ngarepi jong urip ana kutha gedhe kowe tak tukane omah isine kowe apa wae nadyan sesidemen mesti tak jeke ser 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 luwe becik tresnanono timbang perpisahan lan diakan sulistyo tare wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra liwat kincange alesmu kuwasa hang landang rasane atiku senadyan wis ning serius aku isih mampu ngeladeni salahmu iya mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka handrimpo jiwa
jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprong rupa ngarep ijo kurang sigrak ya tau iki Niki tasih kirang. iki kirang Ditambahin neh Mas. Urip ana Pripun? kutha gedhe. Kowe tak tukokne omasa isine. Kowe apa wae nadyan sesidemen. mesti kasempatan matur suwun Bagino Sembah nuwun. Dinda Bestari. Cinde Laras. Yo. Supri, ayo joget. hati tenang melamun oh tindak cuitaku ingat beta riwayat yang dulu waktu beta bertemu Hati rindu berduri, sayang tidak tersampai. Retak patah jiwa yang bernyali. Ingat Dinda Bestari. maafkan dindaku beta lama tak bersua karena sedang membela negara yang terserang bahaya. Enak nggih Pak nggih, tibake. Iya. Mangkane kelanganane Pak Prata. Nggih. Dinda Bestari. Doa puji juwita ku harapkan bersama sampaikanlah Dindaku segera untuk medan Cinde Taruna. Laras Aldi. Jimbe Yeah.
doa put harapkan bersama sampaikanlah tindaku segera untuk Medan Taruna. Matur sembah nuwun nggih Pak. Sapa sing gelem nglakoni lelakon kang tak sandang rina lawan bengi babar pisan aku ora ngerti batinmu kan grahita jebul nyimpen hati. Pinutune pituturku marang kowe wis kok anggap bakal jamu ana pengkok kene ababasane kaya bedet sewu ocehane tang katehake. Mas Wamen wonten Kalijambe Sugeng Dalu Sugeng Risani lumantan kalasan Cendelaras Mas Wardoyo wonten ing Jumantono ugi tasih monitor Sugeng Dalu Mas Wardoyo Mas Andi warga RT Songo Pengok babar pisan aku ora ngerti batinmu tan graito jebul pernah hati. Bakul kamu ana ratan gede apa basane kaya bedet sewu ocehane kang kateake.
Bino Jokek Syuting Monggo Pak bisa. live streaming saking dusun Bengkok ARS. Yo. Jolali janjine nek neng kono adahe Sramot ngemong putune. Mas Biso. Iki pokoke Mas Biso tak sepot terus anggere nek cokek tak jak ben ayem. Lah putune wis telu tek jek ganteng imen ora to. Lah nggih, putune telu ra. Jare putune wis telu, aku ngemong wis repot mbokmu. Lang leren. Masukin janjane kowe nang Bengkok gelagatmu saja nyukriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya ya Mas Wawan wonten kali Jambil sugeng midhangetaken Dal Mas Ibisono, Mas Anto, Mas Ujek wonten ing Bekasi. Mas Kinanto wonten ing Kayon sugeng midhangetaken. Sing penting kok kurang 5 dino aku mulih Mas Biso. Sabar menanti. Janjane kowe nang ngendi gelaganmu
Nggih. Darman. WA Mas Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nang tresno Alayung janur kuning lengkong sapa wong sing astaga yo rasa tresno rino wengi nanging aku ra bisa duweni godhong kates dadi jampi setetes tresno kanggo amba ati ya pamujito tresnamu ra bisa lali nadyan sawendo tresnamu bakale tak tuku tresno iki ora mendhong saya suwe saya tambah nyiksa watot kowe ra bendingake sanadyan aku iki wong ra duwe ya Mas Wawan wonten ing Jambi tasih monitor sugeng midhangetaken dalam mas pungkingan ento wonten ing Kayon dalare rencang wonten ing Botok Mas Kipri Mas Jandul masuk yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nang tresno alayung janur kuning lengkong ayo Mas Sete awas yo Allah rasa tresno rino wengi nanging aku ra bisa duweni godhong kates dadi jampi setetes tresno kanggo tambah ati tresno iki ora mendhong saya suwe saya tambah nyiksa watone kowe ra senadyan aku iki wong ra duwe atur sembah nuwun Pak Kira. Sei Cindelaras
spesial kagem sing kagungan griya. Uli-ulian ke Taiwan oleh-oleh endi iki? Mana be masuk ke Taiwan, nggih. Angenku ngambara nembus mega. Ngitung lintang sesuluk padang rembulan. Tak layan si panjerina, tak titipi hidung tegek-teging jantung. Lungitan lunglungan Monggo, Mas. Digayane ngene Pak Dewi bisa no. Amung swara ngrangge siwangga. Tak titipi layang gitar kasampir angin semilir. Ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wangi wayangmu beda atiku. Singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngregem lintang renggo endahe rembulan. Aku samar kuatir lan muntah jengkar. Sekara mekaring ora kang jengkar. Ngelak kang tanpa upama. Tunggu dumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungkung ketika. Sinarenganmu Macinde Laras. ARS Audio Sound System. Monggo Pak RT. Mas Grandong, monggo mriki digayangke. Peko Mania kumpul. Tanganku ngambara nembus mega. Ngitung lintang sesuluk padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si panjerina. Hitung tegek-tegek jantung. Yo Mas Grandong. Lungitan lunglungan lan rerambatan. Amung swara ngrangge siwangga. Tak titipi layang gitar kasampir angin semilir. Ora krasa sliramu tansah tak pikir. Kapan boyo aku bisa ngregem lintang renggo endahe rembulan. Aku samar kuatir lan muntah jengkar. Segara mekaring ora kang jangkar. Ngelak kang tanpa upama. Tunggu dumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungkung ketika. Kanggo nelesi lungka-lungkung ketika. Matur suwun. Tersurat. Ning karawitane mesti jinde. Yo, monggo Mas Grandong. Monggo pasukan jogete enggal-enggal mriki.
Iya Mbak Tata yo, Mbak Rini dengaran. Rencangnya Mbak ya, ajaran nih. Bot-bote kepengin ketemu Najan adoh tak parani berdiri Mung nuruti karepe ngati Bareng saiki namung kowe tega ninggalake aku kaya sinendalan tumetes nelesi pipiku monggo Kang Mas yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja Mas Warjoyo. aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Mbak Senen, engko njaluk apa Mbak Senen? Dolan ramule. Ha. Sing tukang gawe wedang engko dolan ramule. kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggal aku ya dik gawe gelo nganti sakase Ya kuwi Mas Aryon. Abot-abote kepengin ketemu Najan adoh tak parani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendalan lontu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelo aku ora bakal kendali kaya ngene lelakonku biyen apa kok
lagi gawe